Bismillahirrahmanirrahim. Al-jahru bil qira'ah bihaitsu yusawwisul musallin haram. Fa kaifa biman yusawwisul musallin bihatifihi? Wa yanbaghi ay yaqfal al-hatif qabla shalah khususan idza shalla fil masjid. Al-musalli jalisan fi ta'irah yajibu alaihi al-i'adah qat'an, amma idza shalla bi itmamir ruku' was sujud fa fihi khilafun. Qala ba'duhum yuhibbu tajibul i'adah wa qala akhar la tajibu. Niki nerangaken tentang masalah-masalah engkang wonten hubungane kalih salat. Dados syariat menika netepno bilih rahasia sekabiyaning ibadahe menungso. Rahasia sekabiyaning ibadahe menungso apik ora apike iku karek sepiro apike salat. Lah salat iku iso apik nek wudune yo apik. Jadi jenengan nek angen-angen babagan ibadah niku kathah. Nggih aja manggep ngibadah niku mung trimo salat tok, mung trimo zakat tok, mung trimo umrah tok, mboten. Nek ibadah niku sampeyan mergawe golek rahmate Allah lewat tani, lewat dagang, lewat macem-macem, iki yo disebut ngibadah nonggone Gusti Allah. Jadi mbakula wae ngibadah nek mau niati nubrih rahmate Gusti Allah. Lah mula syariat niku netepno kowe nek kepengin duwe keapian utawa lancare mergawe utawa ngibadah iku berarti salate kudu mu apiki. Jadi kapan salate apik mergawene yo mesti apik. Kapan salate apik sampean dagange yo apik, mergo dagang ku yo ngibadah. Ngendikane Imam Ghazali, jadi sholat kali sabar niku gandengan. Wong kok ora kuat, wong kok ora sabar ngrasakno paite obat. Wong mau ora ngarah kanugrahan legine sehat. Ya, wong kok kapan ora kuat sabar ngombe obat, wong mau ora bakal ngrasakno manise sehat. Lah tengene Al-Qur'an dipun critakno wasta'inu bis-sabri was-shalah. Kowe njaluk pitulungan ngene Gusti Allah niku apa lewate? Lewat siji sabar karo salat. Jadi kapan sabare mau nggo, salate mau nggo, sekabian ngibadah liyane mesti apik. Mula wong Islam iku sing kawitan dihisab napa? Iku adalah napa? Salat. Jadi wong mlebu swarga niku ora krana ngamale. Wong mlebu swarga niku ora krana ngamale, ning krana apa? Rahmate Gusti Allah. Jadi nek ngono sampeyan niku entuk dhuwit, sampeyan niku penggaweane apik lancar, ora krana pintere mergawe, ora krana akeh kanca, ora krana macem-macem, ning krana tus iku rahmate Gusti Allah. Jadi nek sampeyan mergawe, sampeyan ngono iku mung trimo tambah ibadah tok. Tapi iku ora ndadekno lancare mergawe. Mula nek sampeyan niku ngrasakno mergawe kok seret kabeh
maknane salate kencengi diapikno mesti niku salat. Lah teng mriki dipun critakno supaya salate niku apik, mula salat niku kedah ana aturan-aturan main. Al jahru bil qiraah. Wong ngucap apa jenenge maca donga salat kok dibanterno sekira pinggire niku kok sampai ngrasakno was-was utawa ganggu liyane. Salat sing niki dipun critakno teng mriki haramun. Jadi sampean niku salat niku syarate nggih, salat niku syarate wacanane dhewe paling ora iku kupinge dhewe krungu. Ya, kupinge dhewe napa krungu. Jadi jenengan maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin kudu krungu banter. Ora kok gak ana suarane. Lah, tapi nek kowe macane kebanteran, sekira pinggirmu ganggu pinggire, iku malah dadekno haram. Mula wong salat iku kudu nganggo aturan. Kok umpamane sampeyan nunggu di masjid ana wong turu. Peh-peh salat iku wajib, peh-peh salat iku penting, peh-peh salat iku perintah Gusti Allah. Salate ngono banterno ngono ae. Ya, sone mau gedhekno malah mau banterno. Sing turu malah tergang. Ngene iki jenenge salate dhewe malah iso ndadekno haram. Lah nek haram maknane salate dhewe bermasalah. Nek salate bermasalah, uripe dhewe ya bermasalah. Ya kaya ngono. Makane kula niku tengene gandhu niku gawe salon niku ana loro, salon dhuwur apa speaker karo salon ngisor. Nek sekirane kok ana jam-jam tertentu ganggu, berarti sing speaker dhuwur dipateni mung uripno sing ngisor. Paham ya? Jadi wong iku maknane nglakoni apik iku ya kudu apik. Jadi nglakoni apik kudu apik, kok nglakoni apik ora apik, dadine ora apik. Saiki ibaratnya jenengan iki nyampekno apa jeneng nyampekno keapian, tapi dengan bahasa-bahasa yang tidak baik. Cara jenengan niku umpamane nggawa sego, nggawa lawuh, nggawa sambel. Nguwehno carane nguwehno kok elek, dadine ya elek. Saiki sego iki cung tak sego muantem nang ngene, kena rai. Ya, ana ta elek? Elek. Padahal iki apik, tapi dadine elek. Dadi makane keapian supaya iso ndadekno urip niki apik, maknane awak dhewe kudu nglakoni secara baik. Lah baik iku piye? Apik iku anut perintahe Gusti Allah, ora apik krana pikirane dhewe. Jadi apik iku ya cara perintahe pangeran. Ya kok ngene iki, peh-peh salat al jahru bil qiraah. Peh-peh salat iku wajib, awak dhewe tetep ora kena banterno salat apa bacaan salat sekira bacaan iki mau ganggu wong liya. Nggih. Lah saiki ki wonten salat, lah saiki kok umpamane fa kaifa biman yusawwisul musallin bihatifihi. Lah saiki nek ana wong salat terganggu karo suara HP, kira-kira haram apa halal? Bihatifi. Ya. Jadi makanya nang masjid-masjid itu ana pengumuman dilarang nguripno apa HP, minimal HP ku silen ku apa Mbah? Terus silen tarake tenan to ora silen silen ya apa diam, mode diam, paling ora diam supaya suara HP nada deringnya tidak mengganggu yang lain.
Lah saiki pamane ana wong pas salat, terus pinggir ana digawe dangdutan buater-bateran. Ganggu tak ganggu? Ya mbok karek kowe sing ngarani yo. Jadi maknanya yo, jadi keapian itu harus disampaikan dengan baik. Lah saiki maca surat nanggone salat dibanterno wae haram, apa meneh saiki banterno swara HP. Ya lha iku makane sadurunge sampean mlebu masjid iku HP-ne dinonaktifkan dulu, paling tidak mode pesawat. Pesawat bang, pesawat garap ya. Ya wes. Al-musalli jalisan fit ta'irah bihaisu alaihi al-i'adah qad'an. Yajibu alaihi al-i'adah qad'an. Amma idza shalla bi'itmamir ruku' wa bisujud fa fi khilafun. Qala ba'duhum tajibu al-i'adah wa qala akhar la tajibu. Iki ana kejadian nalika ana wong salat nanggone pesawat. Salat tenggene pundi pesawat. Al musalli jalisan fit thairah, ana wong salat lungguh nanggone pesawat. Iku maknane tajibu alaihil i'adah. Wong mau wajib mbaleni salat. Jadi sok kira-kira nek jenengan ape ditakdirno Allah dipanggil iso umroh iku mestine lewat pesawat. Biasane nanggone pesawat iku nek wudu iku biasane terok-terok nanggone iki TV ya, terok-terok nanggone TV. Wudune tayamum nyekel ngarepe ngono tayamum ngono ya terus salat. Ya nek sampean salate lungguh berarti sampean medun pesawat tok Jeddah atau Madinah atau Mekah, sampean wajib mbaleni salate mergo salate ora sempurna. Wajib. Niate piye? Niate ya qodok salat nek dilakoni nanggone liyane wektu salat. Ya, sampean niku kudu niat qodha nek lakonine nanggone sakjabane wektu salat. Contone, sampean umpamane wektu maghrib, salat maghrib tapi mau lakoni nanggone wektu isya, utawa mau lakoni nanggone wektu subuh, utawa mau lakoni nanggone wektu duhur. Salat maghrib ngene iki kowe nek niat usolli fardhul maghribi qadhaan lillahi utawa basa Jawane niat ingsun ngodoi salat maghrib. Paham nggih? Dadi nek sampean ziarah Wali Songo umpamane ziarah Wali Songo ora sempat medun salat nang dhuwur napa jenenge nang dhuwur bis tok, sampean berarti nek medun wajib mbaleni salat sing sampean lungguh mau. Salatnya napa lungguh. Paham nggih? Iku salat. Lah nek mok lakoni wektune padha karo qodhoke. Pamane sampean qodhok maghrib, mok lakoni nanggone wektu maghrib. Ngene iki mah maghrib, sampean ingin diutang salat. Ya. Sampean saiki salate ora perlu mok niati qodhok, cukup salat maghrib mok baleni. Niatnya ya standar usolli fardhul maghribi apa jenenge lillahi ta'ala wis Allahu akbar engko salam ngadeg maneh usolli fardhul maghribi lillahi ta'ala wis ora usah mau tambah-tambahi qadhaan lillahi ta'ala. Paham nggih? Jadi nek sampean salat kok wektune padha karo salat qadhae mau wektune padha berarti ora usah nganggo apa jenenge qadhaan, cukup salate dibaleni. Paham nggih? Amma idza shalla bi itmamir ruku' was sujud fa fi khilafun. Lah saiki kaumpamane nenggone pesawat utawa ngene kendaraan kok iso salat sempurna. Ya. Sama nenggone nang dhuwur nang pesawat
kok sampean dilalah iso nglakoni salat sempurna, ana sujude, ana rukuke, ya. Idza shalla bi itmamir ruku' wa sujud. Ana rukuke ya ana sujude. Jadi ana kesempatan sampean iso salat mergo ana panggonane. Nek kaya ngene iki piye? Nek sampean nglakoni kaya ngono khilaf. Mok baleni ya kena, ora mok baleni ya dioleh. Ya, nek sampean nunggone pesawat sok dilalah sama sok umroh, nek kok dilalah kok iso ruku, iso sujud sempurna, maka ini ada dua pendapat. Mok baleni ya oleh, ora mok baleni ya ora apa, ora apa. Nggih, niku salat. As-sujudu al-masyru'u fil Islam salah satun sujudut tilawah wa sujudus syukri wa sujudus sholah wa yadkhulu fihi sujudus syahwi wa yahrumus sujud fi ghairiha kama fa'alahu ba'dun nas. Sujud ing dalem agama Islam iku ana telu. Siji sujud tilawah. Sujud tilawah niku napa? Sujud tilawah iku sujud nalika sampeyan niku maca Al-Qur'an sing nerangno babagan sujud. Wasjud wa tarik. Iki berarti napa? Bahas masalah sujud. Sampeyan nek nemoni qiraah utawa ajaran kok pas bahas masalah sujud, sampeyan niku disunnahno sujud. Lah jenenge sujud tilawah. Ping pira sujude? Sujude ping pisan tok. Biasane nang nggone Mekah niku biasane nang Mekah biasane nek subuh Jumat subuh iku biasanya mesti sampean kaget. Nek gak dikandani biasanya mutawif ngandani, Bu, niki mangke subuh biasanya ana sujud dadak ya, ana sujud dadak. Jadi takbir bar Fatihah terus maca Al-Qur'an ujug-ujug urung bar imame sujud. Nah iku jenenge sujud tilawah. Pisan tok. Zaman apa jenenge Allahu Akbar langsung sujud. Gak usah takbir, langsung napa sujud. Lah sujud maca apa? Nek sing dawa iku sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu tabaraka ahsanal khaliqin. Tabarakallah ahsanal khaliqin. Nek ora apal iku berarti maca apa? Wis pokoke subhanallah rabbil a'la wa bihamdi. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Padha. Jadi sujud tilawah iku macane pisan tok apa sujude sepisan. Engko bar mawaca ngadeg maneh nerusno bacaan Al-Qur'an. Paham nggih? Wa sujudu syukri, sujud syukur. Sujud syukur iku piye? Nek mungguhe Imam Syafi'i ya sujud syukur iku nganggo takbir. Allahu Akbar terus wudu ya, wudu Allahu Akbar terus sujud. Langsung sujud. Bar sujud ya maca sing mau isoni mau, bar sujud assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum. Ya contohnya nek sampean umpamane ujug-ujug sok sampean ku balik kok ngaji kene mulai kok sapine mana umpamane ya, sapine apa mana utawa BRI ini lunas iki jenenge sujud wis pokoke takbir Allahu Akbar sujud pisan. Ya subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wis iku jenenge napa sujud carane nek mungguhe Imam Syafi'i yo nganggo takbir Allahu Akbar terus sujud maca tasbih tangi lungguh terus salam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi wis ngono. Ya ana sing nglakoni mungguh imam liyane ora usah takbir. Ora usah madhep ngulon. Wis pokoke kapan krungu kabar BRI lunas meneh langsung sujud ngono ae. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nah, nek iku nek mungguh imam liyane. Dadi nek sampean sampe takok iki imam ndi, nek Imam Syafi'i sampean takbir biasa,
terus madhep ngulon sujud sepisan bariku salam. Sapa lho Mbah? Pun nggih. Iku jenenge sujud syukur. Al hikmatu fi anna sujud. Al hikmatu fi anna sujud marratani war ruku' marratan wahidatan. Kila li'annal malaikata laha sujudun sajadu li adama wa rafa'u ru'usahum wa wajadu iblis lam yasjud fa'alimu annallaha khadalahu fasajadu marratan ukhra syukranillahi ta'ala. Iki ana neh sujud sahwi. Wa yahrumu tak terusno wa yahrumu sujud fi ghairiha kama fa'alahu ba'dun nas. Sing nomor 3 sujud sahwi. Lah yang sujud sujud salat lan nglebokno sujud sahwi. Nggih. Wa yahrumu lan haram apa sujud fi ghairiha ing dalem sakliyane kabeh mau. Jadi jenengan hormat karo wong tenanan itu ya ora pate oleh. Sekira-kira sampean nek hormat karo wong ku ya aja terlalu, aja nek hormat bungkuk karo wong iku aja terlalu padha karo nalika jenengan rukuk nunggone Gusti Allah. Paham nggih? Sampean hormat karo wong iku pamane rukuke sakmene, sampean hormati sakmene ngono ae. Aja kaken kaya wong Cina niku aja ya. Ya iku jenenge haram. Wis sujud karo menungso. Nek sujud sithik ngono ae. Pokoke ndiluk ngono sithik ya niku sujud. Lah al hikmah fi anna sujud. Hikmahe sujud iku ping pindho, rukuk pisan iku diceritakno ngene. Nalika malaikat diutus karo Allah, diperintah sujud karo Nabi Adam. Nalika Allah merintah sujud karo Nabi Adam, manane hormat karo Nabi Adam. Barang hormat karo Nabi Adam, piyambake sujudnya suwi ora tangi-tangi. Suwi ora tangi-tangi. Barang tangi sangka sujud, ndekne roh jebule iblis ora gelem sujud. Dan iblis lagi diseneni karo pangeran. Jadi iki hikmah kenapa rukuk pisan sujud ping pindho. Nalika malaikat iku hormat karo Nabi Adam sujud bahasane suwi ora barbar tangi, barang tangi roh nek setan lagi didukani karo Gusti Allah mergo setan ora gelem sujud. Mula akhirnya malaikat sujud maneh minangka apa? Syukur karo Gusti Allah ora entuk bendu. Makane akhirnya sujud salat niku ping pindho. Jadi ini sujud barang tangi setan ora gelem sujud. Diuring-uring karo Gusti Allah. Akhirnya piyambake itu sujud maneh karena syukur karo Gusti Allah, ora diino karo Gusti Allah. Lah iku ceritane hikmahe akhirnya sholat itu sujude ping pindho nggih. Lah sujud ping pindho iku syukron lillah. Ngendikane pangeran ngene, wong sujud pertama iku kanggo Allah, ora sing ngono. Sujud kedua iku hikmah rizkine dibuka karo Gusti Allah. La in syakartum la azidannakum. Wong kok gelem syukur, wong mau bakal ditambah subur sanga Gusti Allah. Sujud pertama manembah nang Gusti Allah. Sujud kedua padha karo mbuka pintu rizkine dhewe, nglancarno rizkine dhewe. Ya. Makanya jangan sujud ping pindho ya sing tenanan niku. Ya Allah muga-muga biar ilu. Paham ya? Iku hikmah sujud ping pindho. Pun muga-muga barokah. Amin Allahumma. Al-Fatihah.